Oke bolo, kembali lagi di channel bonus mancing bolo. Iki sak durunge mancing bolo, diresiki dhisik iki ganggang-ganggangi. Ben nyaman ku mancingi bolo. Karo ngundang iwak bolo, diubuk-ubuk dhisik bolo. Umpane iki jangkrik bolo dina iki bolo. Coba engko mulai iwak apa iki bolo. Pingin ku sih oleh iwak gabus sing gawedi ngono bolo. Tapi ya mbuh iki rezekine apa ya bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Semprong bolong buntu alu rondo ompong melok wong, rondo ayu melok aku. Wak teko sing adoh padha mara, sing cedhek mangano. Oke, tekek pertama wis dicemplung nih bolo. Iki tinggal tekek kedua bolo. Dadi ben ya sapa reti olehe tambah akeh bolo. Pancing loro bolo. Tekek kuning guys, biasanya sing paling gacor iki bolo. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Goleh gede. Oke, pancing wis cemplung ning kabeh bolo. Tinggal nunggu oleh apa iki bolo. Hilang bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, balik nih. Wih, keteng tapi babon nih bolo. Mantap. Dilek kalian. Mantap bolo. Oke. Ngono lho nek perlawanan. Bismillahirrahmanirrahim. Gabus ya Allah. Gede. Lengan. Oke. Tahan dulu, Bang. Oke, lepas. Mantep bolo, petoknya bolo. Mantep bolo, tenang aja bolo. Aku balik nyusul gabus sak lengan, oke bolo. Oke bolo. Petakku wis mulai bolo. Oke bolo. Yo, wak teko sing adoh padha mara. Gedhek mangano. Hilang bolo. Oke bolo. Mantep sih bolo. Oke ngelawan. Al keting, mantap man. Nanti ireng keting. Aduh, jancuk. Bolo, ireng bolo. Iku bolo, pancing nyangkut bolo. Mantap bolo. Keteng menah bolo kok. Aku pengen oleh gabus kok oleh keting lah itu bolo. Aduh, Ben. Oke bolo. Yo, aduh, mangane ngono kuwi sih. Oke.
pancet keting kapusin di kapus. Ngurusi pancing sita elah bro. Wah jalui wae kapus yang gede bah. Oke mbak. Awas bolok pimbun ku. Oh iya. Hilang bro. Gede-gede tadi ketingnya bro. Lep. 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 Kau nan ngatur. Weh. Nah betok bro. Mantep bro. Waduh. Corak. Tahu langsung oleh kerabu kan. Oleh kerabu ini kerabu nih. Oke mantap. Kerabu ini. Oke. Santai bro, santai. Oke. Peleh manuk. Lah iya, ke bulu nih. Sekarang nih. Sarang manuk. Oh. Aduh. Oke. Ini pampus bro. Oke. Terakhir kita dapat gabus bro. Oke bolo, al keting. Cengkek ya kok ya keting lah. Gede tuh tapi. Wih, keting. Aduh blok-blok iki. Dinteni kata arti dinteni. Iya, gab. Nah, kan Kasih Pak. Positif A1 nih. weh. Akhirnya Bener keturun nih wak nek radio blok-blok iki. Si orang apa nih bro? gitu. Lagi lho. Lagi ngopo. Mbah. Yang gede mbah. Iya Mbak, ada Mbak. Takhiran Mbak. Terakhiran ki mbah. Matuh. Pangan bro. Wih. Mantap bolo. Oh, padahal orang ini pakane bolo. Di bro. Oke bolo, mantap bolo. Terakhir ya bro. Takhiran bolo. Maghrib. Oke bolo, wis Inilah. maghrib bolo, wayahe balik iki bolo. Terima kasih ya bolo, wis nonton bolo. Maghrib bro. Iya. Oh, muntah.